tulas. Wah lah iki. Pundule saka swidak. Oh nggih. Ya wis tuwa ana ora apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih tasik. Sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arep adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang Asmara iku. Nggih. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mengki monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Nah, cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu wae. Heeh. Ya, Mas Nggih Gading. niki enten Nyidam Sari, Nyidam Sari, terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. ayang-ayang kalih Yening Terus Tawang. nggih Yening Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning Oh. pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari langgamipun. Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali Oh, jenengan duet. no, Mas. Duet? Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, malih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung Mas mawon. Gading dulu. Kula riyen Nggih. Oh nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. nggih saking punang riyen.
aku kembang Damsari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal lewati Jagadraya kali ngono mukira samutra ora ilang memanise aduh hati-hati selawase wah nek iki romone buanter tenan iki. Buanter tenan, Mas. Ora nututi aku. Tapi enggak apa-apa, penak, Mas. Jos ngene iki. Jos. Heeh. Nyidam sari sampun. Nyidam sari sampun terus wau tesih enten apa mulih to? Enten Lintang Lintang Asmara, Asmara. Ayang-ayang terus Kok yen ning ayam-ayam Tawang. toh, Mas? Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayang kali. Terus wau enten yen ning Tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang Asmara. Nggih. Yang yen ing Tawang rumiyin apa yang Sik gayeng sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen. nggih. napa Nggih, ajeng ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih ayang-ayang riyen muter napa nderek? Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Gade. Oke, siap. Yuk ayang-ayang yuk. Tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu bisa nampa bakal kacoko yen durung kabisa mringkang kuwasa Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Mustika Titong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angen kula laku tresno tekan kandang saking kopo karewangi apayani laire tresno kang suci
rasanya tak nyata Gusti kamu isinya terus lagi apa di dewa dewa dengan suara kuasa api kaulah angkat pula lambat tresno tekan kendang saking coba karewangi dapat teri aire tresno dan suci rasanya tak nyata Gusti kamu isinya dewa dewa dengan suara kuasa api kaulah angkat pula lambat tresno tekan kendang saking coba karewangi dapat teri aire tresno dan suci rasanya tak nyata Gusti kamu isinya banter tenan iki. Banter tenan. Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya, Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Nah, masa ya butuh Masalah. napas buatan no, Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya, pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini Enten apa mulai to mau? Terus enten nyeneng tawang, wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara kuwi kudu ana kancane. Oh, Nggih to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok bangga? Bu Pras bae. Sik banget mulahan pisan kok. Lagi Lintang Asmara, Ibu. ben ora chattingan wae kan mau kok chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya, Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki chattingan karo sapa. Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Sugeng dalu, Ibu. Yes, dalu Mbak Lita. Ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng dalu. Ojo Mbak gak ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kangen kali jenengan Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku oh. kleru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah, sen seger waras Nggih. nggih ternyata sik semangat. Panjenengan ya soalnya pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wah, Ramadan 17. wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah iki. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ra apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik. Sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arep adol apa nek kaya mbokmu.
Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang Asmara iya. iku nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mangke monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. Heeh, no kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Nah, cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu wae. Heeh. Setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi setiaku bisa anduweni marang sang Tiasu Laksmi. Liputi
Nggih matur sembah nuwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun sangat Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin niki tesih kirang Napa? yen ing Tawang nggih. Oh nggih. Nggih kalih wau wonten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkani wonten ing gara-gara napa? gara-gara nggih. Niki nggih. Soale wol limbukan niku gasik. Nggih, Jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Dadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske teng gara-gara mle Dik Iya, Lintang. iya Mas Nggih, Gading. mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tesian Nggih. sak dawa-dawane niki. Nggih, Mengke- semangat Mas Gading yang Nggih, ganteng. matur sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Heeh. Nak, piye, Pak? Aja digugu ya wis bengok-bengok kuwi rasa digugu. Ora. Iki gandeng ya lakone isih dawa tur ya apa jenenge paule limbukan mau ya rada gasik. Iya. Dadi ya iki neruske lakon sik mengko pamundutan sing durung dipinangkani diteruske dipinangkani ning gro-gro. Ning goro-goro. Heeh ning gara-gara mengko dipinangkani meneh. Diteruske sing durung dipinangkani. Iya mak ngono. Ayo saiki gak adewe neruske lakon sik. Iya mak ayo tak derekke. Ton sama